Apa itu? Nanti nggak dimakan, nggak diminum. Dimsum, mau dimsum. Ini dimsum. Mau itu. Boleh ambil satu. Jangan diberantakin, udah ambil satu ya. Guava. Itu jus guava. Itu asam. Asam. Itu asam. Ini asam. Ambil satu macinya. Mau yang mana? Yang itu. Ya udah. Udah ini. Nggih. 6 sama 2,5. Nggih. Ada 500. Boten, Bu. Ini Adik. Matur nuwun. Mau dimakan. Mau dimakan ya, Dek? Cobi niku pinten? Niki lha sing tapi mungkin nggih. Kula artane tak mboten cukup 18. Mboten cukup. Kira-kira apa? Mungkin malah dados ngutang ya, Bu. Napa nggih? Anu, nah dikurangi mawon. Bang 11. Nggih, pun tak apa-apa. Tadi kan sing ngrasake ati mboten napa-napa. Pripun? Ajeng beto ati ajeng beto. Mboten. Apa? Iki pilet apa diboto? Di napa nggih? Di silet mawon nggih. Oh, nggih. Enggak apa-apa, Mbak. Iki pinten wae, Bu? 15. Mboten niku, mboten lebih. Boten. Mboten.